garemu metak. Tugas ya, walah ngono tugas. Males ngoco ae. Mau ulangan ora tau metu wae lho. Garemu met pikir. Garemu met. Ngelak pol. Iki nek ngelak ae. Mana nek krung-krung kayak nek muni ngelak teh aku. Duwe iki lho jenenge. Jane ombemu. Iki oke jelly drink. Nggih anyar bumbel gum. Yo ndak dirasakne. Mubadir iki golek dipangan. Aku sik sak kardus ngene kono. Ya wis. Mbadok kon jane. Ayo. Ajal dirasakne sik piye? Saya tak dulu komposisine. Heeh. Rasane enak. Asane pemain karet ini Mas. Ki enek logone anu iki halal. Didelok sik. Kowe hati-hati lek renek halale berarti kuwi untuk ke Majelis Ulama Indonesia. Enak metu. Bare seger tok. Seger. Siji. Ndoro tuku anjar. Begitu rating nyatanya enak.